Sawangen langit saiki kerep mendung, dudu merga udan arep tumurun, merga luhing para leluhur sing kadung bingung. Nalika tatanan suci ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani wis luntur. Kegiles dening rodaning kencana sing jenenge pamrih, saiki sawangen apa sing dumadi ing panggung sandiwara donya iki. Ing ngarsa numpuk bondo, ing madya ngidak kanca, tut wuri golek rai. Ing ngarsa numpuk bondo sing lungguh ngarep kudune dadi panutan, malah balapan nglumpukake rongsokan kadonyan. Lali yen pangkat mung sampiran, kursi kuwi mung ampiran, mripate wis ketutup gebyaring donya lan raja brana. Ora weruh rakyat sing nangis sambat kelaran, dudu tulodo sing disebar nanging hawa serakah sing diumbar. Ing madya ngidak kanca, ana tengah kudune ngrangkul lan bangun karsa, malah sikut-sikutan tega nglarani liyan. Kanca dadi mungsuh, sedulur dadi satru, mung merga rebutan balung tanpa isi, menang sorak ngidak pundak. Tut wuri golek rai, sing ning mburi kudune nyengkuyung kanthi tulus, saiki malah dadi penjilat sing alus. Ora nyurung supaya maju nanging golek aleman semu, lamis ing lathi, mung golek slamet lali marang hakikat.